ngene kon ngadeg meneh. Ora apa-apa, cantik kok tutupan. Ngapunten nggih, Pak. Nggih, niki karena dalange rodok petuk dadi kan nganu kon munggah iki kon ya sakanane. Gene nek ora dandan ya ambyar kowe iki. Eh, Jak. Jarene bar muni cantik kok muni ambyar. Oh, Mbak Tati, Mas Tulus. Ini Mbak Tati, wah, Mas Tulus. Nyaket mriki, Mbak. Mas. Mriki matur suwun, wah, Jan. Iki lho, dhewe kanca sing setia iki ya ngene iki. Bener-bener. Nggih, nggih. Alhamdulillah. Nggih. Pokoke terima kasih. Kok ya teko ya, Pak. Padahal sambatan. Lah iya toh, malah teko toh. Kok do selo ya. Sen tak dungani kok. Sen tak dungani tanggal 18. 18 November muga-muga bintang-bintang iki dora nampa aku. Iso dora wong ning dalem Kaboyeman. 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 Matur suwun. Ayo engko diaturi munggah panggung Mbak Tatin. Sing dereke sapa, Mbak? Mbak. Wonten Pak Tulus, wonten Pak Baron. Oh, niki saderenge Mbak Tatin kula pengen malahan duet kalih putrane panjenengan, Mbok menawi. Loh, sinom napa sing saged nembang? Mengke saged kalih kula wonten mriki nembang sareng. Oke, Mbak Sinom dene Mbak Sinom. Turuk, turuk, turuk. Ayo, Nduk. Ayo. Gak apa-apa, ayo sama aku. Kor-kor aja. Oh, sesek. Oh iya, gak apa-apa. Pak Sumaryono versi Sasep nih gini. Iya, iya, gini. Wah, Jan. Mbak Elisa, jan-jane kula niku samar lho anak kula sinom munggah niki. Pripun? Kala wingi menika wonten bangku pasinaon menika sakit. Oh, nembe sakit. Ada radang tenggorokan. Oh, nggih. Lah saiki tak tari. Iso nembang ora Cahayu. Sak larik mawon mboten napa-napa niki. Sak larik wae. Napa nggih istilah e lenyeng kuyung nggih. Setitik wae umpama iso. Mawon. Ya. Nggih. Oh, ya. Alhamdulillah. Ngaten kula seneng ya ndelok story-ne Mbak Sinom. Wong ya udah mau nguri-uri budaya Jawa niku pun poin bagus ngaten. Mbak Lisa. Nggih. Mak Sinom niku mandut banget kali bapakne. Sing ngeyel niku sik nomor loro. Sik jenenge Kandi nak ngundang kula niku mbok tangi mir ngoten niku lho. Biasane ngaten niku anak nomor 2 niku sing paling wani, sing daune paling umum. Daun niku anak nomor 2, saya itu juga anak nomor 2. Nah, jadi emang jenengan daun. Nggih, biasane ngaten. Turun mbokne persis. Tangi mir mir ngono kuwi. Mir mir. Nanti ini ya, apa? Podang kuning ya. Sinem nggih. Coba satu larik dua larik enggak apa-apa. Sing nadane kira-kira anu dipilihke sing tekan Mbak Elisa. Nggih, niki rendah kok. Nggih. Nadian. Sing nadane ayo Nduk. Main aura bintangnya Mbak Elisa nempel ning sliramu. Ayo. Ini aura bintangnya kuat ini ya. Aura bintang. Yo, monggo. Nadian wujud emung peksi. Yon tepuk tangan. Tepuk tangan untuk Mbak Sinom. Ibu-ibu ini kita punya generasi muda loh, penerus. Nembe radang ya dimaklumin. Gak apa-apa, dua lari aja boleh. Ini apa aku yang tinggi aku ya? Bombonge bapake ya ampun. Nggih. Ning niku ngono. Karo senyum-senyum dhewe. Rada lara dadi jane wau pegah munggah pandung panggung terus kula pliriki niki terus munggah. Takut toh, takut sama bapak napa Mbak Sino? Nakal kok niku. Oh,
bapak niku nakal. Nakale pripun nek biasane di rumah sok didukani ngaten kok pripun? Wong ngece, wong galak. Oh, galak. Nek kalih ibu galak sinten? Bapak. Galak, galak bapak. Galak dasmu. Pak Dasmor. Wesengan kong ala. Golei si podang jenar. Mbak Lisa, okay. Si nom ini mirip bapaknya apa mamanya? Campuran yang kata bapaknya enak nih. Ini gue gawe pas peteng-peteng ya. Kok ya apal sing iki ping gawe piye sing iki sing gawe piye ngono kok ya. Niku anu, Mbak, manten anyare pecah nika pas gempa. Oh, pas gempa. Gempa nggih. Oh, mulah. Nggih, dados bulan madunya itu di tenda biru neng kidul omah. Asli, Mbak. Jenengan kok ngertos apa ngindek? Mboten kula niku kalebu sing awan bengi esuk sore niku bareng nika. Oh, ngaten. Dadi ngertos nggih. Dadi untak-untek teng tenda biru kok nggih ngertos. Yakin sumpah. Kula niku jane wegah Bu Wahyu sing nafsu. Oh. berarti ana gempa lokal ini nggon tenda. Alah. Lelakon. Nak si Kandi niku rada nah, putih. Kandi terus si bitu. Siam Laras niku putih wong niku lek gawe ning Jepang. Oh. Wah, wow. Oh, beda ya. Iya, 2017 nggih nang Jepang. Oh, nek ning Jepang mayang teriko to, Mbak? Mayang teriko ndulalah nginep ning hotel rong dino. Ah, kula nak kesel to. Nggih. Bu arep turu. Sik to, Mas. Nah, dhek. Sing ngejak malah ibuke to. Nggih. Niku sing ngejak ibu. Rene-rene to, Mas. Ngene to, Mas. Masa sih kok ora ngandel. Iya, tenan. Wahyu sing ngejak. Terus saat ini gandeng kulo niku umure 49. Terus saat ini kulo niku wis ora tau napa-napa. Wis lega. Ndel ngono. Lha wong ayu-ayu niku kulo sepet. Kulo paling senengi ndelok Prapti. Oh, kowe nek ora ditulungi karo Mbak Prapti ora ana godhokan kowe. Iya, matur nuwun. Ayo iki piyayi kuwi merantasi ya. Iya. Nuwun nggih Mbak Prapti. Matur suwun Mbak Prapti. Mbak Prapti, Mbak Retno, Mbak Jila. Mbak Retno, ya Mbak Jila, matur nuwun. Mbok Diase bojone Kotrek. Ewang-ewang. Yo Mbak Sinom. Monggo. Mbak Sinom lagi. Ibu bunga ya. Nyanding bisa dadi tombo luar biasa, makasih ya Mbak Sinom ya. Enggak apa-apa kok aja sini. Yeah. Ya tapi udah berkahi. Apa kasih bawa udah seneng bapak sama ibu wes bongo. Oh, bongo. Bangga. Nggih, okay. Nyanyi sekalian siap. Siap mboten? Piye? Yeah. Siap. Siap. Okay. Ya, pokoknya aja dipaksa ya nduk nek pancen radange durung iso. Okay. Mari tenan wis sak tekane. Yo yo yo. Yo. Iso awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng midharanganku goleki ora krasa iso awan ganti bengi Mbak Sino Kang Nyaman, lihat.
yang tak sawang menclo ning pang kegancangan tarine saka katoan sarwing oce dewe male bensoan ake tersuwa sinom. Senajan to rada serak-serak mergo radang nggih. Walah lah ya disangoni bapake dadi ketok-ketoke. Alhamdulillah wis wis wis. Nggih. Nam. Ya. Oh, bapak anak. Wis wis wis. Malah gayeng kok ya. Sesuk tak bagai nok, nek pas dum-dum. Menika dilalah wonten rawuhipun Mbak Tatin Lestari Handayani, Mbok menawi saged nyawiji nggih Pak Mariono. Oke, sebentar. Mbok menawi. Iya, sebelum ya, sebelum Mbak Tatin naik ke panggung yang sangat sempit ini. Sangat kok sempit. Kula ngaturaken gunging panuwun rawuhipun dateng Mbak Galuh. Iku juga calon DPR Pak Susilo Nugroho SP juga rawuh muga-muga sing padha rawuh sing padha jago dadi jago mewakili berbah amin tidak ada tendensi apa-apa sik padha jago dadi jago niku pri
pripun? Sik, sik, kula kula anu, Mbak. Kula kula niki kula benerne, kula niku dadi wong tuwa. Anane ngamping-ngampingi sing rada bluk niku. Pripun sing bener niku pripun to, Jan? Niki budaya pentas wayang ngaturi para-para ya saka perangkat desa, nggih, saking kepolisian, nggih, sedaya bahkan semua caleg kita undang. Nggih, nanging kangge mriksani, kangge nyekseni wontenipun pengukuhan. Dados boten wonten unsur politik. Ora ana politik. Sedaya kula dongaaken ingkang sami nyalek insyaallah benjang saged dados DPR. Allahumma amin. Amin. Nggih. Ora dadi jago saiki wis dadi. Aneh-aneh wae rumangsaku. Mbak Elisa. Wes rintip-rintip menyusun kata-kata niku napa? Piye carane lho malah mirah. Mbak Elisa. Tadi ada pemotongan tumpeng ya. Lu tak mangan dhisik. Dalang kok dahar. Wis. Nggih, menika wonten dawuh napa, Pak? Pokoke matur nuwun panjenengan katoran ben arek lenggah riyen iki tak ngurmati dulurku sing saka Sentolo. Ya wis kersa rawuh ning kene, tak dungake do tampa malah do blong. Mbak Tatin Lestari Andayani, teruk teruk teruk. Monggo katuran Mbak Tatin ngelegani sing ngelegani sing ngempul. Ho ya. Ayo sing ngempul sing cetha. Ajar pengendangnya kurang ajar. Ya. Trembelane tenan. Iki sing ngendang iki wah jan. Rumangsaku kok ya kaya mbuh sengit, mbuh pengagum ora ngerti le ngendang. Ya ngece kuwi mau ngece to. Oh ngece to. Mbak Tatin selamat malam Mbak Tatin. Waduh. Sik iki. Cek. Nggih. Muni Mbak. Sugeng dalu Ki Sumaryono kalian Pak Murjiono Nugroho. Oh, wibawa. Mendingan derek remen nggih. Amin. Mas Mariono. Nggih, Mbak. Kok aku ora mbok undang, Elisa mbok undang. Nah, wis, pon niku nek arduka sakniki. Maksudnya piye kok dadak dibedak-bedak iki? Aku ya selo lho iki. Pon monggo. Ngene ya Tin tak kandhani. Ngopo? Aku karo sampeyan iki lek kekancan wis suwe, apa meneh karo Pak Tulus, ya toh. Aku malah udu aku sing mbok kon rene. Gosek to ora bebret wae. Salah e mau digawe kok ora undang-undang. Jane mono aku ki ora arep ngentekake bintang tamu. Ning ketoke aku kok duwe kanca bintang-bintang, ya toh. Kok ndelalah jadwale Mbak Tatin iki kebak kabeh ning ketoke aku sadurunge wis nyantet, ya toh. Tanggal 18 November muga-muga ora apa der. Nah, terus WA nelpon Mbak Lisa iki ndelalah Mbak Lisa iso. Lah aku yang ngaturi panjenengan ya ora enak to ya. Terus apa bedane aku karo Elisa? Bedane ono? Apa? Jenengan lemu Elisa ciut. Loh, justru aku sing lemu ora mbok kon. Aku nak karo wong lemu ki ora pati nganu, pedi nek karo wong lemu. Ketoke nganu. Apa? Lemu karo ora lemu tetep padha wae. Ora beda. Aku iki pekewo ya Mbak Tatin arep ngaturi panjenengan iki wah jan. Yo nek Elisa ora pekewo. Lah aku kan cinta karo Elisa. Oh, berarti
saiki wis ketemu masalahnya, dadi cintane karo Elisa karo ora, aku ora. Ora, ora, aja ngono ki to aja ngono. Aku ndak ra penak. Lah kok nyangoni kuwi lho Mbak Tatin. Ah berarti nek nyangoni aku ki po ya akeh po piye? Oke jenengan karo Elisa. Sing ngomong sapa ya ora. Ngomong aku mbok kei segowe arep kok ya. Sing ngomong Prastiwi. Ha ta Prastiwi. Kok ya isa-isane mantuk lho. Mbak Tatin, pokoknya bahwa tidak mengurangi rasa hormat kalau orang aturi penjenengan ini karena penjenengan yos, alhamdulillah sibuk eral luar biasa. Ya, aku kan geting ya malam imbang, hari ini. Imbang-imbangan baru. Ini tunggal dini yang wedok barang ini. Ya! Wah! Ayo, lingguhnya jejer loh yang nyinden ini kok. Canda kabeh ini. Orang omong rapi ya. Oleh omong, yuk ayo omong. Ayo, wangsuli Mbak Wahyu. Wangsuli, main nanu, main clear masalahnya. Sudah lu Mbak Tatin. Iya. Yeah. Sehat. Tonyo wetin nak hati-hati yo. Dijelaske. Mboten ngoten kan rencange kata. Benjang le ndek gawe niku terus enten dados gentosan karo kula ngoten saniki Mbak Elisa. Jadi siap-siap jeneng dereng gilirane jeneng. Ora ding, ora ding. Ora. Ngapusi. Tapi salah kowe rene, Mbak. Sesuk meneh. Ha, sesuk meneh aku wis ora ono acara ngene iki. Lah kok ora kompak to iki. Sarana kowe Bu Wahyu kowe. Alasane kudu kuwi ya. Adek opo-opo arep disalahke aku, adek opo-opo arep disalahke aku. Lah ngene iki lho sing tak karepke iki seneng aku nek do padu iki aku seneng. Padu seneng to? Seneng. Seneng bar padu yo. Ngoten, Mbak. Dados benjang tesi wonten malah dados panjenengan dereng dugi gilirane benjang. Oh, sesuk areke apa, Mbak? Kangge enten pokoke supitan. Sapa Mas Mariana? Supitan aku. Atau ada Mas. Matur nuwun sangat rawuhipun Mbak Tatin, Mbak Elisa. Nggih pokoke nderek remen iki apa Mas jenenge pengukuhan paguyuban Mardi Wirama. Nggih, mugi-mugi apa paguyuban Mardi Wirama Mbak Tatin. Oh, nggih niku mugi-mugi tansah ngremboko, tansah rukun, ampun cerah. Amin. Ngapa? Kayak gue lagi saya ngegonget mau diantu-antu loh mbak. Wes sisa semito gubuk asmoro genang kono. Nang ini ya wani apa lagi? Nang omaya dia wani? Wadi, wadi. Bojone ono, bojone galak. Asmoro ini bojone loro. Siji parni loro bakule mentrok. Pokoknya matur nuwun ya Mbak Tatin, Mbak Lisa, panjenengan iso rawuh ning kene. Lah iki anane wayang ini mergane kula niki didadekke ketua kesenian ngoten niku. Terus kula gawe rekor-rekor yuk sok pengukuhan terus wayangan. Lha ternyata biayane membengkak. Ning mboten kula ikhlas lillahi taala karena ini adalah ibadah dari saya. Sedekah kagem kanca-kancolan sedulur-dulur. Masyarakat iso. Sedekah diomongke. Jadi ra ikhlas bisa. Ikhlas. Ning sedekah kula ya ming pisan iki wae. Kapok ya, Pak. Niki sinene kak mboten gelungane. Mboten. Ngirit-ngirit. Nak gelungan niku kula cok bayar 600. Oh, nek jilbaban? Nak jilbaban niku ming 75. Ning wong wonten sing ngomong, aku tak bayar piro? Ha 75. Wah, asu ngono. Ayo, iki streaming lho, Nduk. Tiga huruf aja ditokke. Oh, ya lali aku. Alah ning ngompon biasa muni. Tiga huruf aja ditokke. Paling ora diganti nek muni kuwi aku selalu untukmu. Ngono lho. Wedo wae. Ya, matur nuwun Mbak Tatin. Matur nuwun Mbak Tatin pun berkahi. Ndi Mas Tulus? Mas Tulus ndak ndi? Pun mboten ngerti mblayang ten pun. Jajan sempol. Niki mengke titip rokok kangge Mas Tulus nggih. Napa rokoke? Karo Mas Baron. Mas Baron 76, Mas Tulus LA Ijo. Dibeto. Niki wonten sing ngersake kembang rawe, jane nganu napa sing disuwuni niku mboten nonton sinten-sinten ping Mbak Tatin rawuh to Mas. Ora ngerti ya ora tak undangi. Lah ketoke rawuh. Waduh, ngetokke biayane aku. Ora Mbak Tatin kira ngono kuwi sipate. Padha karo Mbak Elisa, nak sambatan mesti rawuh. Ning nak misale job sik gedhe iki kadang cok ora rawuh. Ning yo ditampa, heeh. Maringi lelagon kembang rawe Mbak Tatin. Oh nggih, sareng-sareng kalian ibu-ibu niki nggih. Mboten panjenengan mawon.
Ibu-ibu niki kalau pun jelele, nyabang pun sepet loh. Lah terus kalian Mbak Elisa. Mbak Elisa pun wau pun tiga lagu. Tolong lagu lah. Tolong lagu. Oke, yo paling orang yang kena nyumbang nu loh. Iya, pun berkahi rakitan sepisan Mbak Tatin. Nyumbang lagu-lagumu kan lama toh, sak suaramu wis 3 juta. 3 juta, sampai 4 juta. Wih, wingi neng Rio 20 we. Wingi doyan dek apa? 20 juta. Ana wing ninggali, wis kecil ning ora usah ditinggali. Ditinggali nganu lagu wae aku. Monggo jumeneng. Ayo sa, kan sa Nisa. Ayo jenengan dhewe. Eh to. Aku ki ra tak undangi lho. Senani Bapak. Ya iki critane Mbak Tatin tanggal 18 iki dikon Mas Mariano ora kok aku dikon lho. Berarti wah iki dem-deman ro aku apa ya iki Mas Mariano iki kok ora ngaku. Ora yo ora tenan aku. Pekewuh ro Pak Tulus. Pekewuh aku. Karo si mbok boyem wis kaya mbokku dhewe kok aku ra dikon iki maksud lho. Sesuk aku tak mayang ning gunamu. Nah ngapa acara apa? Ya Tulus arep rabineh to. Nek rabineh ya ora nanggap jenengan to ya. Nanggap sapa? Ya ana lah. Oh iya. Monggo Mbak Tatin, nggih Mbak Lisa, nggih. Nggih. Iki wujudane kaya ngene kon ngadeg meneh. Ora apa-apa cantik kok tutupan. Ngapunten nggih Pak, nggih niki karena dalange rodok petuk dadi kan nganu kon munggahke ngono ya sak anane. Gene nek ora danten ya ambyar wae iki. Eh, Jak, jarene bar muni cantik kok muni ambyar. Oh, cantik Dik, cantik ning ambyar terusan. Nek duwanten wayune ora umumne wis alhamdulillah mugi-mugi jenengan karo Mbak Lisa ya tetep laris, tetep payu. Nggih, jenengan nggih ugi nggih. Kula laris mawon mboten usah payu, laris mawon. Payu mawon mboten usah laris. Payu mawon. Piye sing endi? Payu. Ya payu ya laris. Ora pengen laris aku, payu ae. Kok ora pengen laris? Apa bedane payu karo laris? P karo L wis ngonten iki. Ayo Mbak Tatin, monggo. Nggih. Monggo Mas Wahyu. Pengacu. Tak tinggal wae.
Romo dadi yo ngono kuwi jan. Ya kan bayaran-bayaran sementing mangkat. Oh, iya. Mbak Tatin matur suwun ya. Terima kasih ya Mbak Tatin. Mugi-mugi lancar rezekinipun. Nggih. Menika wau wonten pamundutan saking Pak Putra Dikari. Dilalah mintanya angenteni tapi juga pelok, Pak. Ini saya ganti aja pakai lagunya yang Selindro Songo mengke. Tin. Salaman. Terima kasih ya. Orang itu diteneng kene kok lek kaya kok duri. Kok lek pede ra nggo duwe to. Ayo aja. Rasa matur pun ya. Panjang umur sehat walafiat. Ya, laris. Alah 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 nganggo. Iki ngene iki apa to jane? Ngene iki apa to? Jane napa ning iki? Love. Oh, love. Tak ora njaluk duwite. Iya, matur suwun, heeh. Yo sambung nyang gara-gara, Nduk. Wah, mengko dhisik iki. Matur suwun. Ono isih ono panjenengan. Iki ono sing nyuwun lali janjine iki nuwun sewu kudu diganti karena lali janjine iki pelok terus diganti apa monggo. Nggih, niki sekalian menangkani transferan Pak Putra Dikari niku wau mawon nggih. Napa, Mbak? Diganti aja. Napa ya. Kadung tresno mengke kalih Mbak Wahyu kalih Mbak Neti saged. Terus nanti lewong buat Bu Prastiwi nanti bisa pakai selindro bisa. Oke, ayo Mbak Neti sama Bu Wahyu. Oh, mangga mangga. 11-12 iki. 11-12 terus si Tatin kemu 10. Mbak Tatin matur suwun Mas Tulus, Mas Baron. Nah, jan. Nggih, Mas Tulus ngatos-atos menawi kundur mangke Mas Tulus. Urung kundur kae ana angkringan ning kidul. Oh, nggih nggih. Mangke menawi kundur. Sembayare aku wis beres. Monggo menika Mas Andi pun lari siang keringanipun. Mugi-mugi laris. Napa menangkani napa? Putra Dikari Pak Dino. Pak Putra niki, Pak Putra Dikari niki kula ganti nggih, kula ganti kadung tresno. Wis transfer to, Mbak? Sampun di tempat saya nanti tak kirim tempatnya Bu Wahyu 700. Tempat saya aja. Oh, beda ya? Oh, enggak apa-apa. Tempat mana Bu Wahyu? Ra duwe jare ra duwe. Wah, terima kasih Pak Putra Dikari. Dino Dikari nggih, matur suwun barokah amin. Heeh, monggo. Lamat wus katon tejane bombrok engkang tenan cerong aduh wirakane sinawangtan
sane kalingan kondong sa lembar nimas kaya was koncenta rasa Alhamdulillah, matur suwun.